buris au. Ya siap ceneng harus siap sing abang-abang kan penak. Nggih, abang-abang digawa mengharapkan lah ya semangat. Usah. Usah. Dilanjut nggih. Terus. Dadah nggih. Liwung versi jaranan iki. Dadah. Bacemar sempodo buka bacemar Gusti Allah iku karo dijogo buka bisa kita ngayu swarga ya Nabi salam سلام عليه الصلاة الله عليه jadi bingung hatiku nampak pacapanmu Doko si kamu aku mugi tansah papane pitulung kita ben pada dunia syukur bisa ngindarake angkara mergo salah bangsa tanara bisa jaga badanira perintah natali larangane uga ayo disikili iku dadi kunci supaya sira gayo terus orang teko iki sing abang iki urung onggo peperasan Urung panas. Piye Pakde? Kok sik disiap. Ijik dibiayai. Oh, sik dibiayai. Bacemar